Dadi engko dosene aku dhewe nduk ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat engko cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksudnya. Oh ngoten, Pak. Iya ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa iki jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo. Sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho. Oh nggih nggih. Ngono kuwi. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih tasik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Terus Kula tenan. dadi dalange. Dalang, ayo. Oke, Gini. nggih. Aku malah seneng. Ya. Pak.